Yo yo. Oh, Selamat malam. Wilujeng dalu. Pripun kabare? Sehat alhamdulillah. Sing penting nomor 1 sehat. Nggih. Kabare kowe tas bayi. Sing bayi wong wedok kok iso amun. Sing bayi wong wedok. Oh bojomu. Nggih. Lanang apa wedok? Wedok yang istri. Omongku bener apa ora? Mboten. Bener. Lho Kok mboten anakmu tak dongakne lanang lho. Lho wis metu wedok maksud dongane Lah lanang. tak dongakne lanang. Ndak wis. Lah iya, kalau tak dongakne lanang apa wedok njalukmu? Wedok. Nah, muga-muga wedok. Wis ta? Amin. Sampun. Wis alhamdulillah. Alhamdulillah. Rene pengen lanangi gawe neh. Gak wis kapok aku. Nyapa? Ora apa-apa to, wong yo Wis. ternak iki boleh-boleh saja. Luar biasa. Heeh. Kula ningali teng live streaming dalu punika penonton mencapai 2000 lebih. Alhamdulillah. Lho Nggih. apiku mati. Sesuk tak tumbasne ya. Tumbasne napa, Mas? Mbasne apa? Aqua, nggih. Atine bene adem, kamangka tanggapan dibatalni terus. Rumah Ya. saku. Kowe iki bengi iki nek ora tak dongenge kowe ora budal. Lah kok saged? Aku. Nggih. Ya wingi lho ya. Ani nganu lho Mas Percil badhe babaran. Lho Percil iki lanang apa wedok kok babaran iki rumah saku. Ning pripun? Ayo arepe ora budal. Wow, kula tetep mangkat lho, Bos. Pokoke lek sing nimbali dalang Sapa? Sapa? sing rambuté gondrong terus maul-maul mesti mangkat kula. Ya nek gondronge ra apa-apa mawul-mawule iki lho. Potonganmu padha karo lecehkan hamba. Mboten Dalu guyon. menika katimbalan sapa kowe roh ora? Bapak Hadi Ha- Pak Hadi Sucipto. Hadi Sucipto. Loh, piye Pak kowe Hadi iki? Sucipto. Kenal kula, Bos. Lho wis suwi kenale. Sampun. Pirang tahun? Nembe iki wau 5 menit tuh. kepungkur Yo. di anu Sik to. ato. Kowe iki wong pirang tahun kok nembe iki lho. Maksudnya nembe kepanggih iki wau. Ning riyen nate kepanggih ning Nggih. kula, anu, Pun dangu ngoten lho, Bos. siap. Pun dangu. Nggih, sehat kabeh ya. Siap. Alhamdulillah. Dalu menika katimbalan Pak Hadi Sucipto dalam rangka apa jelasno. Ah, lah kuwi nggak ngerti aku. Iki kuntet kudu Nggih. paham. Soale kuntet Menika- ning ngarep nggone. Nggih, matur nuwun nuwun saderenge dhateng Bapak Hadi Sucipto. Ya, Menika dalu niki dalam rangka Hari Ibu. Hari Ibu. Wah. Tanggal 22 Desember Ah. tepatnya yaitu Hari Ibu. Matur nuwun Usil. Nyapa? Iki Hari Ibu. Ibu iku penting dibanding bapak. Boleh. Lah, Aku tenan, Bos. Ngerti lah iku acarane hari Ibu. Aku ra mangkat. Lah nyapa? Lah ngapa? Aku tenan wis pokoke iki karo ibu trauma aku. Lah iki Kok trauma piye trauma to? piye to kowe iki? Lah nyapa ta? Lek jenengan ibu kali bapak pilih sinten? Ya pilih ibu. Lah ibu, Pak Dalang ibu sebab ibu iki penting lho, Cil. Awake dhewe lahir saka ndi? Saka ibu. Lah iya. Nah, tapi lara disuntik bapak apa iso lahir kok rumah saku, iso meteng kok rumah saku. Wong kok ngeten iki. ngawur lah omong. Panggah ibu ning ndi-ndi panggah ibu. Kowe ro Jakarta. Iya, Kowe ro Jakarta. Ro. Jakarta iki terkenal apa? ibu negara, iya Ibu negara. kota. Ibu Ya kota. toh, lah ya Ibu ora kota. enek bapak kota iki ndak enek. Oh iya, berarti sembarang ibu berarti awakmu. Bapak ora penting ngono Mas. Ya ora Penting penting. Lah saiki kabupaten. Ya, Ngerti kowe kabupaten? Ro. Lah ngoten lho, Bos. Lho iya. Sing mimpin kabupaten sapa? bupati. Lah bupati ra enek, Pak Pati iki ra enek. Oh, berarti Lho. ibu. Indonesia terkenal apa? Ibu Pertiwi. Iya. Ora enek Bapak Pertiwi. Berarti awakmu ibu tok pokoke termasan. Ibu, Ya. ibu ki penting. Kowe rong tau diseneni wong wedok iki perkara kowe kuwi. Lah nyapa? Ibu saiki ngentek-ngenteki ragat apa nek corona iki takmu iki. Iki Cil, ora aja ngawur. kowe ora tau terima kasih karo ibu. Kowe nang kene iki hari ibu kudune kowe njunjung ibu lho. Ibu kok ngenteni ragat ku lho. Nggih, Lah ra ngenteki ragat kowe to bos tanggapan ora tau to bendina jali wedak ora bosok kancane. Lho berarti kamu sing penting bapak ngono. Loh, iya lho bapak itu diutamakan, Bro. Ibu, kowe ora tau sekolah. Nek mboten nate sekolah ya lho. Lah nyapa ta? Lah kowe lagu biyen ngerti ora? Ora. Zaman awake di SD. Kasih ibu, gak enek kasih bapak kepada beta Tak terhingga sepanjang masa hanya memberi tak harap kembali bagaikan surya menyinari dunia. Ibu pangga. Oh, berarti ibu ya. Itu di sekolah. Dalam hukum Islam itu ada 3 tingkatan. Ibu, bapak. Lah kok iso?
Kowe pengen ro buktine. Buktine apa? Lho lagu religi Qasidah Nasidaria iku lho. Udah tuh hafal Qasidah. Ibu. Oh ya. Ibu kaulah wanita yang mulia, derajatnya 3 tingkat dibanding ayah. Pangga ibu bapak. Akek bapak ya. Bapak. Oh iya iya ancane bapak ki wis ndak enek apa-apane dibanding ibu. Eneke bapak pucung. Bapak pucung. Cangkemmu. Wis karepmu lah karepmu. Kowe arepmu ngomong ibu-ibu karepmu lah wis karepmu. Lek pangga ibu doa ibu ki penting. Lah, nggih. Doa ibu ki doa yang terbaik. Iya roh, Restu Bos. ibu restu yang terbaik. Iya, apane lek ngarani surga ada di telapak kaki ibu. Lah, surga ini telapak kaki. Lek surgane bapak. Lek surgane bapak itu ada di tengah-tengah kaki sebelah kanan dan kiri ibu. Surgane bapak. Tapi nuwun sewu, Bos. Kalau kula menyarankan Apa? awake dhewe ngomong nih, derajat ibu kita harus naikkan. Wong wedok kudu diunggahne. Tapi lara diopeni percuma, Bos. Wong wedok kaya ngene iki delok niki kaya ngene 1, 2, 3, 4, 5. Perkarane ayu apa? Ragat iki kabeh. Iki cara ora ragat. Jajal ra diragati. Iki wah bladus kaya wajahe. Weh, ragat. Tak omongi. Sing penting ki ragat saiki. Oh, sing golek ragat sapa? Wong lanang. Lah wong wedok mbok golek ragat mau nyeper apa piye bojomu? Isuk budal megawe wong lanang. Budal nyambut gane wong lanang iki bismillahirrahmanirrahim mulih duwite ya dikekne enek-enekan iki lho. Mikirne nganggone emas karo wong wedok. Iya. Wong wedok ora enek ya mikirne wong lanang nganggone emas ya. Ora enek. Gek wong wedoke lek disalahne apa gelem? Malah wong wedok ki masker ya jungokno maskerku ngono. Lah iya. Ngawur. Polane aja omong ora tak tewapuk lambemu malah. Iki bojone karo maskerku golek ngono. Jone kok kuwi. Tanggapan pisane. Wong mulih nyambut gawe ditakoni karo wong wedok. Contone. Umpamane kowe mulih tanggapan. Ngene aku Bos, jenengan. Aku batang sitok iki. Lah batang. Masih mulih tanggapan ora tau tanggapan batang nih kancane wi. Kok gene kancane? Heeh. Ya toh. Batang mayit ora iki. Masih bengi tanggapan ditekoki. Tanggapan yang Dimas. Umpamane ning Dene Surabaya. Dene tukang kendang. Nya mulih jam pira? Ya isuk to, Dik. Ya kono ora usah mulih mbok sesuk pisan. Ketara duwite ora teh enek. Lah, umpamane duwite enek. Umpamane mulih budal tanggapan nanti Mas. Ditanggap Pak Hadi, Pak Cipto. Ya halah, gantengi bojoku ya ampun. Engko tumbasne pecel tumpang ya, Mas. Berarti ada uang abang disayang. Kok neng duwite. Aneng duwite. Berarti ada uang abang disayang. Ndak ada uang abang ditendang itu namanya. Dadi ngati-ngati wong wedok ya tak omongi. Wong lanangi butuhe apa to? Butuh apa? Butuh apa kasih sayang loh, Cek. Kasih sayang yang luar biasa dolan sakarepe. Yo, kuwi jenenge awakmu didik. Kuwi jenenge didik wong wedok sing dolan sakarepe, marah-marah wong wedok kuwi nesu, celatu yo gara-gara awakmu ngene. Balik ndang balik, ora usah nyaper rono-rono. Ngono. Wong lanang lah dikekang ki malah mikir, Tet. Wah, ndane lah aku nyebal, mesti penak iki engko. Lho, iki. Lah lek los. Dek, aku tak karaoke. Oh, monggo. Loh, itu bagus. Kuwi wong wedok sing benek. Benek. Kuwi tak ngomongi, losno wong lanang nyape dolan endi? Ya karepmu Mas penting mulih. Lho. Wong ngono. Wis to titenono. Dadi kudu nrimo ya. Rumah tangga sing kaya ngono kuwi setahun wis to pegatan wis to manut aku. Omonganmu iki lho. Rungok-rungok. Langket rungok-rungokne omongane. Bosok-bosok ngomongke. Lah pene contoh sing apik piye to, Bos? Bos iki mikirne sesuk 26 piye? Loh, apa enggak bisa? Terima kasih. Alhamdulillah. Anu Bos, 17 Bos. 26 nek nganti batal aku dhewe yang mumet. Nah, 17. 28 sida. Oh, 28 enggak sida. 28 enggak sida. Nggih alhamdulillah niki mantun teng jenengan 26 menika. 26 sida. Nggih. Terus 29 kae sida. Nggih. Alhamdulillah. Alhamdulillah kula. Lho nurut sampean kula. 29 ning omah. Kula mulai tanggal setunggal sampai tanggal gangsal. Niki, alhamdulillah. Jadwalmu. Ngopeni anak cilik niku. Sampai tapi sing tanggal 6 Tet. Kuwi ngomong, Cel. Piyo. Kuwi kalah karo wong wedok kowe.
ngomong. Masya Allah. Laki-laki yang baik itu yang mau ngomong anaknya 100%. Lah terus pembantu-pembantumu ning ndi kabeh? Tak olehne bayaran rene pembantu. Tak bacok dasmu kowe. Mbok urusi pembantu. Dadi mbok pecat kabeh. Wes. Masya garek ndi? Ya si totok kae. Banci kuwi. Banci si totok kae. Agus kae ta. Agus. Kayak mimi. Kali kon gawe mie pinter kae. Nggih. Tapi luar biasa, Bos. Wah, jenengan wis niki wes kanca-kanca bola seniman wis dilupukni. Semangat Wis semangat lho Bos untuk tanggapan kok. Siji loro. Kula niki tebih saking Banyuwangi lho Bos. Kapan budalmu? Kan kula niki ngontrak to. Ngontrak teng Blitar mriko. Ngontrak? Nggih. Bulan 11 nika pun telas. Sakniki mboten kula terusne. Mau terus nih kontrak nih ngono. Mboten. Mboten. Apa terus nih? Mboten enten anu nggih bayar. Ya Allah, kowe iki. Lah kowe anggitmu ngene, kowe iki kurang canggih. Piye, Bos? Canggih. Pengrawitku iki ya, pengrawitku iki leren ora wayangan pandemi. Iki mentas laporan aku enek sing dadi pegawai bank. Alhamdulillah. Kok malah apik ta? Barokah. Iki lho sing contoh sing Iki istimewa. mergo bocah kreatif. Lah kowe iki ning omah iki pikirane kudu diperes. Bang nopo niku, Bos? Kaya Tono iki dadi pegawai bangunan, kuli. Kuli. Kuwi kuli sing bagian ngantor niku nggih. Mas aku Ngomong Lah. kebangunan. Lah, bener. Ini tukang gendang sapa? Tukang gendang. Iya. Tukang gendang sapa? Pak anu. Pak Drus. Pak Drus. Ah. Kuwi bener jare Apa? Pak Dalang ning bank. Dek ini kecok aku. Apa kuwi? Bang Jo. Oh. Iya. berarti kayak wong loro sing ngamene sih tok kowe berarti. Iya. Ngamu. Ya iki ya batang sitok iki. Ning awake dhewe arep kaya ngapa kudu bersyukur. Amin, nggih. Muga-muga ke depan tahun Siap. 2021 iki Nggih. ndang tukul pepadang. Amin. Wong Amin. seni ben iso makarya, ora mung wong seni tok kok. Sedaya, Nggih. Bos. Kabeh Sedaya. Mulane kados niate saka Pak Hadi Sucipto dalu menika niku nyuwun makon iki sabda Pandhita Ratu. Weh. Mulane Sabda. supaya iso kesabda virus-virus penyakit ini ndang lunga, Nggih. pandemi ndang selesai, Nggih. masyarakat iso aktivitas. Amin. Amin. Tepuk tangan Amin. buat Pak Hadi Sucipto. Amin. Pak Hadi Sucipto menika nggih wau pun dawuh kang kula. Apa? Ngeten, Mas Percil, nggih wong ki ya digawe anu Mas, sesuk ya acara ngeten iki didamel niku 3 hari sekali. Khusus ngono. pandemik. Dikongkon apa? Nggih. Dikongkon apa? Wahyangan iki. Iya. 3 dina pisan. Iya, dadi Lah duite iki ya Sore mau sonten iki Pak Hadi matur kula. jam piro? Jam gangsal. Matur nuwun Pak Hadi. Dadi acara koyo ngene iki, pokoke iki pandemi kok sampai Dilestarikan 3 hari sekali. iya, 3 hari sekali. Alhamdulillah, Bos. Jam piro lek omong kowe? Jam 5. Lho, lah dalan. kok jam 6 mau Lah, cerita durung. aku iki. Lah pripun? Kula niku sir kula ajeng kula gawe 3 dina sepisan ning ketoke kok rugi to Mas ketoke. Sir kula gawe sewengi niki tok mawon mengke percil mun mboten kula bayar kok sir kula. Ngebeng-ngebeki ngentek-enteki panganan pelawak-pelawak niku Jam piro kuwi? jam 6. Jam 7. Yang apa? Aku lurung teko. Kowe gawe tak pangan kamplo lho. Iki Jam itu ya apa? Aku ora teko, aku teko jam 8. le wong loro ora kena dipercaya. Enggak. Sing penting ki tetep Aku cerita apa mbok entahi gah aku. Aku pegel aku. tapi tetep bersyukur. Kadang aku Nggih. jemene 3 dina pisan. Ya menawane gelem. Bengi iki lantarane Bapak Hadi Sucipto Ya. awake dhewe dene rezeki. Muga-muga Bapak Hadi Sucipto Ya. diparingono umur sing barokah hidup Amin. yang bermanfaat. Amin. Lah ngoten to, Bos? Amin. Lah Niki- supaya ngerti marek ngene ditanggap neh. Mbok cobi, Bos. Lho iya no. Kula nyobi kersane teman-teman yang ada di rumah, wow wonten salam-salam lho, Bos, kon Oh, maca. ngono. Iki Ora saka- diwaca ndak penak, Bos aku. Kanca-kanca iki. Nggih. Nggih, pun anu, walah, HP-mu pecah no kok. Banyak Tapi nyapo. Iki ora enek paketane, ora pecah. Lah ora pecah apa ungkul ngono, Mas. Langsung disili loro ku lho HP ku lho. Kuwi HP-ne sapa iki? Wah. Kuwi HP-ne sapa? Lah Salam-salam saka sapa? Ya ta 2500 tenan to. Ya, iki matur mbah nuwun wis 2.500 Nggih. budul sing padha mriksani. Siap, siap, Tetepe siap. kanca-kanca netizen ki kangen karo Kabudayan leres nggih. Menika kula waos 3 mon nggih. Ya telu kono. Nggih. Xiaomi. Oh Xiaomi. Xiaomi. Lah kok Nggih, guyu nggih. tok, macane piye ya, Dek? Wong guyu ki pamer untung. Untune anyar. Guyu terus aku mbak maca piye? Oh, nderek nyimak Cak Percil dari Lulu nggih matur mbah nuwun. Lah iki sing saka Jakarta sih ingin buri. John Leong Ya, saka oke. Jakarta. Terima kasih. Terus
Pak Hadi. Pak Hadi Sucipto. Lah masa Oh, tak goleki menawa nenek. Oh, Pak Hadi orang Pak Hadi orang nyekel HP kuwi. Menawa nenek. Oh, Pak Cipto Mojoroto. Oh, nggih. Oh, alah. Siap. Dari Lampung nyimak. Oh, Tangerang nyimak. Yudi, Oki dari Lampung. Oh, siap matur mbah nuwun. Jogja nyimak, Mas. Siap. Suwun matur mbah nuwun. Wis, oke Bos, oke Bos. Ini ku kabeh sudah Nggih. chatting Nggih. sampai seduluran. Niki Nggih. nggih nandakne rukun Iki ngeten, Bos. Coba Sekar Dewi Nawangarake. Sekar Dewi Nawangara menika sing rin. Nggih. Kula mon sing anu. Sing ndi jali Teng reng teng. titen. Titen. Si awas berarti. Awas no. Ora awas. Ora awas berarti ngelokne aku picek sampean. None. Nek. Ya. Yo. Yo. Nah, Dewi Nawangara. Menika nduk. Kuntet kok iso pas to, Cil? Oh, heeh. Modele condrane koyo pas. Kaya kowe kono terus nyapa to rene? Kono to, Kono to kono. Aku mbok sebut Pisani Pak Cip. Lah aku mbok sebut batang neh. Gak. Pas pripun, Bos? Ya maksudnya Ya Pas tapi guyu jenengan, Bos. dedeke iki pas. Dedeke iki pas lho, Tet. Dedeke kowe aja Lho, nesu. kowe ning kono ta, Tet? Aku kono lho, kono. Kowe ning kono to ben kaya arahe ngeterne mbae suntik kan pas to. Lah. Kok bae sotek dedeke iki pas lho, Cil. Ya, Pas apane lho? Ya Allah, arah pas dhuwur kowe pas ndek. Ndek ngono lho karepe. Karepe ngono kuwi karo Mas aku. Nduk arah dangu mboten pinanggih. Nggih. Sehat to? Alhamdulillah sehat. Nduk arapi dalem saking Kediri. Sana. Lah ya nggih Blitar ya? Nggih. Lah nggih. Kowe nyapa? Kowe berarti awakmu ki rapal karo Kowe iki kemero kok, Cil. Aku ora tau tanggapan iso blank pikir aku. Pi dalem saking Blitar, Nggih. Kecamatan Ponggok. Sanan kulon. Lah nggih, Sanan Kulon. iki kok iya ngawur kowe. Nuwun sewu nduk arah iki sik sekolah lho. Lah iya wis Iki ngerti sekolah. Raka-raki. Heeh, iki laki-laki, arake sik sekolah, bareng kuntet wis pensiun. Sapa? Kuntet. Anake wis pensiun, heeh. Kula niki S1. Ya. Lho. Ngene Ben Adil tak goleke kanca. Nggih. Sinten? Ika Antonia, kene Nduk. Kene Ju. terus Ika Antoni akal ya. Iya, Nduk. Yo. Nek ngene iki jenenge sitok eding pas. Nggih. Dadi Percil karo Ara, Akra. Kuntet karo Ika. Milih Ya. salah siji. Kuntet pilih ndi? Pun mboten milih kula niki mawon pun. Wis trima. Aja ngono lho, Patet. Terima Wah, tenan. di koyok ngene Malah. digandengne bocah ayu-ayu. Aku gandeng ki engko celuk mbakung kowe. Enggak. Tapi iki ya pas iki. Iya, pas no, Bos. Tak kene pripun, Guys? Ika pas enom, Kuntet pas tuwek. Nah, Maka pas. pas lho masane. Wah, pas tapi walek terus dadat-dadat. Pasane ideal. Ora apa-apa, elek ning rezekine yo Dek ya. Milih lho to. Pilih endi, Tet? Pilih iki apa pilih kae Kuntet? Lek kleru tak. Pilih iki mergane wis cantik sekali. Ya. Pilih endi, Cil? Ya.
pilih kono apa pilih kene percil yen aku tet endi-endi ya penak wae. Wah, gragas we. Lho ora masalah, no, ora masalah. Oh, kok kon milih ya Ora milih masalah. kabeh ya boleh. Boleh. Oh, ngoten lho. Apa maneh Lah lek iki kowe sing milih sitok. sitok goblok. mau sitok ae aku Milih langsung loro. Sitok aja mas. Sitok ae. Gendok arah. Nah, Nuwun sewu menika kalian Mbak Ika. Ika Antonia. Niki diaturi napa kula pengen ngertos, Bos? Tapi iki cah loro iki ben pitung tak wae wektu 3 dina. Loh, iki ora bare jam 11 lho, Bos. 3 dina kesuwen. Kesuwen. Lah omong-omongan tok 3 dina iki lho. Ya sapa ngerti sing diomongni iki rena-rena wong ki macak tak pengen ngomong-ngomongan. Nggih, kok. Iki tak wae kesempatan ngomong. Nggih. Pitung wong loro tembange menapa? tembang nopo nduk arah Ini dari dua versi yang berbeda loh, Ika. Bos. Iya. Iya no. Kalau versinya beliau, versinya Nuwun Sewu adik, Yang yang Ara. ngarani adik Ara. Ya. Iki mesti milenial. Oh modern Modern. iya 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 iki Iki kanak-kanak. Kok kanak-kanak. Maksudnya ndak, maksudnya sing enak-enak. Tegese enak-enak Sing- iki sing nyemek-nyemek Jawa nyemek-nyemek. klasik Klasik. oh Ora nggih percaya kok aku ngerti kok yo ngerti Ya awakmu coba, Ci? iki arahe kan yo raka-raki. Nggih. Yo, Ika ki leh nyinden yo wis suwi. Pun- Kebanggaan apa untuk hari ibu iki coba? Nah. Nggih. Diwiti Tip saka persembahan apa kangge Kayak- ibu apa harapanmu? Kene sik. Nyang apa kok enek hari ibu ki enek kok. Nah, Kowe dikai hari ibu seneng ora? nah ngono sih. Senang, senang. Sebabnya. Sebagai penghargaan untuk seorang ibu yang sudah melahirkan anaknya. Oh gitu. Ya, karena melahirkan itu penuh perjuangan. Dah sunat ya perjuangan. Sama. Ya beri Mangsamu. loro. Sunat iki lorane ndak Ora Patrick yang gujer. gujer. Nggon kuwi tenan nek sunat langsung bosok akhirnya ninggal lho, Bos. Heeh. Nah, Ba- untuk vitamin balik. tenan bar sunat dek lah mari terus mulai lah kok keterak bis ninggal. Wah, lha aku ora mergo sunat. Iya. Dadi kebanggaanmu mergo Ya. sapa kuwi? Lahire abot Bos akhirnya toh nyawa. Betul. Paribasan perang sabil. Ya. Nah, nek iki Wis. Tir. Lah awakmu apa? Seneng ora nek hari ibu? Seneng tuh mas. seneng lagi Terus, wedok iya. Ayo. Terus senengnya apa Pendapatmu seneng apa Dek Apa mergo sampean wong wedok? Enggak. Terus di Oh. hari raya Raya Karena niki. ibu itu seorang wanita yang mulia. Oh gitu. mulyane kondi. Karena Nyapot aku. kesuksesan seorang anak. Oh ya, kuwi dibimbing dari ibu. Tak luput dari doa Oh, doa seorang ibu. Oh, alah kuwi to. Ibu dok, bapak iya tapi. Iya no. Iya, Ra. Ora nek bapak Hari terus. ibu kok ya. hari ibu Ya sesuk nes ditanggap ora tolong dinangkas dari bapak. Pak Adi. Pak Adi guyu hari bapak Oh, bar hari Terus. bapak terus hari Nggih. duda. Terus pokoknya. Oh, Duda. Hari duda. Kayak hari dalang yo. Hari duda. Hari duda ya. Niki Kenapa nembakan apa? diaturin apa nih Bos Wes, wes, ya ngomong Pokoke apa. padha lho ya, aja nganti ora padha. Kowe kan nyidam sari iki bajing loncat, ora Loh. padha kudu padha. Ya ora kena no dinyanyekne. Sing enak nduk. Hmm. Napa? Lewung. Nggih. Lewung lek mboten salah menika Nuwun Sewu pelok nggih. Inggih. Nggih. Sik tak mon tukang genter. Lah, Ngomong ngono. iki lek bakar wayang to Mas iki, Mas. Yo panggah melu wae. Iki batangnya melok terus. Mas, lewung ya. Anu, wuyung. wong neriman iki lho. Iso wuyung. Apa? Lewung. Langsung nggih. Lho disiapke. Lah nggih, Mas teh disiarne riyen. Coba siarno. Nggih. Tet, nggih Tet. niki Jawa napa bahasa Jawa nggih basa demit lho, untuk mudeng. wilujeng dalu dumateng para pamirsa Jawa enek neko-neko. kakung miwah putri ingkang minulya Nah, dalu nika antawisipun Dek Ara kalian Dek Ika badhe tetembangan utawi nyekar Nyekar lewung monggo dipun sumanggaaken dumateng para yoga dia cil kok ngantuk, cil. Kok gak penak dadi. Lah piye jarene? Gak bener awake dhewe iki Jawa tapi sing semarak sing giat. nuwun para pamirsa kakung miwah putri ingkang minulya dalu menika katuran midhangetaken Kowe bengok sing kira-kira kowe iki nggonmu ning kene. Suaramu aja banter sing ning jaba, jajal. Terus piye to, Bos? Kena ya? dumateng para pamirsa Ya ndak kena to, Bos. Oh, Sama ya, nuwang. hukum alam ya. mboten Kok sakit ning ngangge mic lho bos Iya bener. lho langke Ayo dilajengaken. monggo dipun lajengaken sesekaran lewung Nah, buka rebab napa buka celuk? Buka celuk mawon no. Ya. Celuk. Nggih to?
Ninunano nuning kita. Mboten nuningi. Lho lah iya lho, lek nuning ora rumasamu. Mboten nuning. Nah, ngono ya buka celuk sapa sih? Aran apa Ika? Enggak. Pripun lak cah loro dadu Sing senior napa sing junior? Oh, Ira. Oh senior. Ya. Kok Ira Monggo. kok loro? Dek Ika. Dadi limong. Ya dah. Tadi Sucipto, sukses selalu. Tangga-tanggaku sing padha mriksani ning dalem. Oh nggih, kula nggih ngaten. Nggih. Mas Anggit RT, Pak Eko, Dalah Ibu. Nggih. Nggih, chatting liwat HP. Nggih. Kula salam Pak Ya. Sunaryo. Pak Sunaryo ngendi? Maratuwa. Maratuwamu jarene jenenge Kadak. Lah nggih Pak Kadak niku Sunaryo niku. Oh, Sunaryo Kadak. Bakul sapi. Oh, ben rodok sangar. Nggih. Lah jenengan badhe kane gantine es. napa niku? Pak Sunaryo Kadas. Oh, mboten. Oh, Ugi Kadas niku nika penyakit niku. Penyakit ugi saking sedherek-sedherek TKI Bos ingkang mirsani. Oh, TKI sing wonten luar negeri. Nggih, mugi tansah sehat. Tombone kangen mung liwat Nggih, streaming. Streaming. Oke, Pak Carik ditarik. Muga-muga hari ibu ini nggawa berkah ya, Cel. Masih runggu pola, mendalu, masih gih. Ya Cil, warana ikan joget Cil. Ayo, ayo. Awas. Iki lho bocahe. Ha. Oh, saya teko. Ngomong ya.
Ngomong nih Putri. Sedika dawuh Gusti. Oke, Haranita terima kasih. Lho, sapa iki? Mbak Bayu. Menika biar saking rawuh. Oh, ya ana bintang tamune sinden. Nggih. Menika Mboten salah menika saking Hungaria. Hungaria. Loh. Luar negeri. Weh, omongmu. Hungaria. Iki numpak apa rene? Wis suwi dat ning kene. Ndi Lah wis suwi. seragame kok beda iki? Loh, waduh. belajar nyinden menika wonten daerah Pare. Oh, Kediri. Nggih. dadi asli Hungaria. Asli Belanda. Kuwi ora iso basa Jawa, Mas. Mboten saged. Oh, kelahiran Belanda. Belanda. Oh. Coba takonono. Sis. Come here. Iya. Ngawas tok. Come here. Come here. Sik to. Kam Kam ya. Come here. Niku saking Belanda, Bos. Belanda. Aku krungu-krungu gawane Pak Cip iki. Nggih. Pak Cip rawuh ki sinden iki. Nggih. Kok mboten anu bejo-bejo kali kula kalian Mas Percil mau? Kula sing diaturi Pak Cep kula. Mas Percil iki kok enek apa ki jenenge sinden saka luar negeri ngoten. Coba tak takonani ya. Monggo, tapi Jawa nggih saged. Oh. Tapi rada kedal-kedal pripun ngoten. Wong ngaten. Nggih. Nun sewu asmane sinten, daleme pundi, matine kapan? Mas, ini nggak keliru toh Mas? Ndak apa-apa, dijawab wae. Dijawab. Dijawab apa enek? Aja kleru tampa matine penyakit. Unji. Ben karek sehate. Ngono. Kula ingkang suwun sinowan. Kula ingkang sowan sinuwun. Ngapunten lho, Bos. Bos, nggih, ngapunten. Wis Tesih ning Jawa wis suwi apa ora? boten nembe belajar. Ngomong. Kula ingkang sowan Sinuwun. Lah nggih kados ngaten niku. Nggih ngapunten lho, Bos. Sepuntene ra dikegel. Nggih. Ngapunten Mas. Nembe belajar basa Jawa. Sanata Jawa ki angel lho, Cik. Angel, angel. Iki iso muni ngono ki wis bejo lho. Bejo, bejo. Coba. Bejo bojone iki Eh, bejo. Asmane sinten? Injih, anu dipun Ah temangaken. iya to. Angel rada. Nami kula Litiana Sartono. Iku lho. Kowe aja nggawa-nggawa marang tuaku lho ya. Sing gawa sinten? Mas. Hubunganmu karo Sartono niki apa? Isik nak dulur Mas. Oh, tasih Enek. deres. Sing genahno. Nak ndulur apa nak ndulek genahno? Wonten hubungan keluarga. Oh. Kula kalian Mbak Putri niku kan Wah Putri Sartono. nggih. Mbak Putri Sartono kan kula anu dulur Sinoro Wedi. Wedi. Wedi, Mas. Wedi. Wedi, wedi, Mbak. Bener ki ora Sinara Wedi. Sinawur Wedi. Jadi kowe dulur terus disawuri. Nah, Nggih. ben lilipen matamu. Tasih wonten hubungan. Kula Mbak kali Mbak Putri iki saene hubungan Mas. Iya, iya, Hubungannya iya. apa? Anu beda bapak siji ibu. Piye? Ada kok mumet Balenono. Cil. Balenono Lah, nek. iya, Kowe Bi. timbang engko dibacok karo dalange. Oh sik to. Dalange iki nesu. Hubungane wae. apa? Hubungan apa? Hubungan Sabar. keluarga. Keluarga piye? Nggih anu beda bapak siji ibu. Sik to. Sik to. Beda bapak. Iki arang-arang megawe lho ya. Iki megawe pisan iso gawe budrek ndasku lho ya. Kene kene. Jadi ngapunten anu Genahno omongmu. Sik bos, aku ya bos. Din bos, din bos. Anak piye hubungan apa? keluarga Mas. Keluargane piye? Siji bapak beda ibu. Kuwi berarti dudu keluarga, Mbak. Aduh, Iya. berarti beda. Beda. Iki piye to? Bahasamu iki lho. Satu bapak. Lah. Nah, bapak apa? Bapak presiden Mas. Oh, alah.
Lah nek ngono Iya. Gue mau belajar basa iki piye to Ben bedenge? kowe kono. Nyun ngapunten lho kula anu. Aku jibek kok. Anu niki wae ora ditelat. Lho lah nyang apa kok telat Lah kancane wis salah budal. lokasi nyun ngapunten Pak Petruk. Pak Oh, Garek. bingung. Lah kula kan anu mboten diparingi share lokalisasi niku to. Alah Sherlock ora. Ora usah lokalisasi, ora usah. Wis ora enek kene. Lokasi, Mas. Share lokasi. Share lokasi. Kula wae njujuk teng stadion. Oh, terus Tiba ning kono buan cidok. Akhirnya terus rene. Obraan aku Iya. Uber Satpol PP. Iya, Satpol PP iki termasuk kuwi to apa? Apa? Yo satuan polisi pulang pergi lho Mas. Pamong Satpol PP, Pamong Praja. Pamong Praja. Lagi kan sosok mulih sosok Oh, nggih. Ini numpak apa? niki wau kula nggih ngapunten mboten sombong lho kula niki. Lah nyapa ngebong. Nyapa ngebong barang. Sombong Mas. Sombong. Precil kupinge. Ya, Krungu ngrungokno. ngebong. Kok ngebong gitu. Kalau dalu kan kula tasik wonten acara teng Jakarta, terus enjing wau terus kula Surabaya. Jakarta? Nggih, Tanggapan. mboten. Lah nyang apa? Anu derek demo teng mriku. Wes sembarang ki dilakoni apa? Kula sembarang, Yang penting kula apa? serabutan no anu. Serabutan. Sinden serabutan bareng lho. Nun 1000. Nggih Mas. Dugi mriki jam pinten? Kula wau anu sonten pun dugi mriki. Jam 3. Nggih. Sampun Jam 3. kepanggih. Anu sampun Mas. Sapa? Anu Pak Hadi to? Sing ndi berantune? Pak Hadi Mulyono matur nuwun, Pak. Wah, kuwi bapak. Bapakmu kuwi. Pak sapa, Kuwi Mas? bapakmu. Hadi Ora Mulyono ki. sempodo. Kuwi Mbak Sandirono. Pak sinten? Pak Hadi Sucipto. Oh, nggih ngapunten Pak Hadi Sucipto. Sing ndi we omong kuwi sing ndi? Ngenyek aku to Mas, wong aku wis kepanggih. Wong aku karo Pak Hadi Sucipto iki Sing ndi? isih saudara Mas. Sing Saudara ndi? piye? Jajal. Jenengan mboten percaya, gak percaya? Ora. Karo Pak Hadi Sucipto isih Saudara saudara. nalare kondi. Ya amun lah kula sonten mau petuk anu selamat sore Pak Hadi. Saudara siapa ya? Satu saudara kula. Oh. Kowe iki ditekoki nyuk-munyuk. Pak, Kowe iki ditekoki. Berarti awakmu ya ro karo Pak Kuwi Hadi. Pak Cip ki ora kenal karo kowe. Lah. Pak saudara siapa? Tekok kowe iki ora. Berarti awakmu ya wis panggih mau. Ya ngerti to, Mas. Sing ndi jajal sing ndi? Lho. Endi? Sing ndi? Lho, lah nyapa enggak nih. Nyapa kok dawa men? Golek sinyal Mas. Nyapa ge sinyal bareng. Nek pas iki ya tadi Pak Hadi. Oh, ngono pokoke wonten nggih. Wonten. Nun Iki ya 1000. iso nembang. Masalah sampean ngremehne to, Bos. Omongane Ini Mas. iki bakal 02 suwi kok. Ning Apa pare. hubungane 02 Dek, karo tembang? aku sinden nyapa bakul 02 Lho, yo. tapi kan karo bakulan. Nggih, ngono lho. kali Riyen ngresiki iku riyen lho. nyambi. Oh, nyambi dada. Nggih, tasih nderek bis riyen. Sembarang deloki lho, Bos. Iki Iki kan kok ya nemu-nemu ae to, Cip. alah iki plake jandu. Sonten ya lah. Basa jadu. Nggih, ngeten lho Bos. Benjing lho bulan setunggal niki dikirim teng anu teng Cina. Cina Nah niki lho seksine niki lho Mas Kuntet niki lho. Den ning Cina. Lah, mboten. Lah nyapa? Apa Mas? Berarti pakane corona lho. Iya. Ning kono. Ya, nembang ya. Nembang ya. Nggih, Dik? Mas. Nembang apa ya, Jal? Lah kula niku tembang-tembang napa man saged lho Mas. Lah niki murid kula sedanten to. Ya, Masya Allah. Sindan sakmene iki muridmu kabeh. Iya Mas, muridku kabeh sampe. Berarti pintere luar biasa. Sing ngomong sapa? Lho nek apa? Ya goblok Mas. Lah disedot sampeyan akeh iki kopo. Oh. Apa enek ilmu disedot entek lho apa enek. Dhisik aku lemu. Arep disedot karo Bu Sendur ya aku malah kuru Mas. Iya. Nembang ya. Nembang. Nembang apa? Lah kula niki nyuwun apa Jawa saged kula. Dek aku njaluk gibas. Lho, Kuwi wedhus iki. malah wedhus to Mas. wedhus iki Kleru. Jawa. Lali janjine iku remenan kula. Iso. Wau Pak Hadi niku pun request anu nyun sewu Mbak Liti mangke jenengan anu nembang lali janjine. Oh, Gitu. celukane Mbak Liti celukane to. Liti. Nggih, Kae sendur. Monggo kowe sinden lho. Sendur kae celukane Nyi Sendur. Nyi Sendur. Krisnia. Nyi wonten Nyi Krisnia. Mbak kae. Nyi Ika. Sabrina ki. Nyi Sabrina. Bare kowe. Nyi Lit. Oh iya. Lang Pak Hadi nek anu nimbali kula ngeten lho Mbak Lit. Oh, ngono. Oh iya ora apa-apa. Lali janjine ya? Lali janjine. Saged nggih. Saged to Mas. Maksudnya mboten usah modern iki kan klasik. Alah lah kula mboten ndamel musik man saged lho. Wah, alah. Oh sembarang iso. Dan. Kula Ngerti, niku Nak. sosok anu riyen niku mboten komplit ngeten iki Mas. Terus? Kula gong bathok riyen. Gong batok. Nggih. Tahun lahir piro? Lahirmu tahun piro? Kula nggih taun 1000. Ora usah nggih kuwi. Omonganmu kuwi lho. Coba jajal. Ayo jajal, jajal lali janjine.
Kula nyuwun anu buka gong mawon. Loh, Duh, ora enak lho Mas. Buka iki yo rebab. Buka kuwi bonang, rebab apa gender apa Gender. demlong. Mas, buka celup gitu Mas. celup kuwi teh ya. Wis dimasak kekrek lambemu lho. Ya Sing sepurane. dicelup kuwi teh gandul. Wis ya. dikenal sinden Ya kuwi lho, lali janjine. kondang lho. Ya ampun, derek to. Dek sapa? Sapa? Mas, So, Sapa? Mas apa? Deni to. iya. Kok apa Kenal? kowe? Lah niki tilasan kula lho. Duwe anak. Duwe anak Yus, Pak Yus Mas. Iya, bener. Pak Yus. Pak Yus kan anak iki. Iki. Kok luwes tuh anake. Iya Mas. Anu pancen ki tak karbit Pak Yus kan. Oh alah. Dadi cepet tuwek. Iya. Ben ketok ya, iya ya. Nembang ya, Dek. Encih Mas. Ya. Gak apa-apa ya berarti tembangnya nah enggak apa-apa. Ora apa-apa Mas, contoh to Mas. Jajar pengen Oh, anu nek ngerti Perbedaan itu. Timbang iki ngrupe beda kok. Oh, nggih. Cengkok-cengkoke Cengkoke bias. iso meliuk-liuk kaya wong kecekit ngono piye. Nggih. Coba, ya. Coba. Dina Sabtu sing tak tunggu. Kancane minggu Sabtu. dhek Sabtu. Minggu ora Sabtu. Iki kleru lho, Bos. Malam Minggu. Dino Minggu. Dino Tak kekrek. Minggu. Kula Sabtu niku pas anu minggune pas prei niku. Loh. Kula Sabtu mlebet. Iya, Ses. Sembarang Iki yang penting U. Minggu. Sepenting burine U wis manut awakmu. Minggu ya, Mas, ya? Minggu. Dino. Dina Minggu sing tak tunggu. Ya penak lho, Bos. Aku ngajak Dadi ning tawang mangu. yo kemayune. Nganti ling serang-serang ngene ana kene aku nunggu kowe Maryam Soto Laila oh Maryam Soto. Mau ngomong piye? Aku wis mikir lho, iki mesti Maryam Soto. Kowe ngomong piye mau? Mas Deni, Pak Cem kok mrene suaraku. Mas Deni, jenengan ampun grogi lho. Lah. Ngiringi sinden profesional ampun grogi lho. Ya. Masa aku nembang isin karo Pak Hadi aku kleru. Iya. Mosok burine Maryam Soto. Lah, Liyane ben gak lintune kleru. Mas. Lintune wae nggih. Berarti ra Rasane apal mboten Deni. melenceng Ya, ke ya, ya. Maryam Soto. Kula Ya. isin lho. Ya. Kula ben wayangan lho kleru Maryam Soto terus isin lho. Kowe Iya, bener iya, sing iya. kleru yogane. Yoga. Yoga jelas Iya, iya. yoga. Kurang dhuwur IQ-ne. Ojo. Nah, SDM-e rendah. Nggih. Berarti sing kleru yogane ya. Yoga. Isin rek. Bendino Maryam Soto, bendino Maryam Isin Soto. lho aku. Dilokne Liane dulu-dulu. liane apa? Ora usah nggih gamelane. Tepung kanji Mas. Ora usah gamelan ya. Boten Jaranane ya. Nggih jaranan Mas. Ayo jaranan Mas. Ayo. Kok aku ra ayo. Aku ra mundur Mas teko atimu masih sandaya ra ngerestuiku kaya tepung Ya iki apik iki. nang ora meja yen aku sing restui wong tuwa bisa apa Maryam Soto Laila oh Maryam Soto Liane kuwi dangdut masa ya Maryam Soto kena Ian. kok kleru terus ya Mas Kleru jane kok. sing salah sapa jane aku wis bener-bener lho Mas Lah wong cangkemmu sing kleru duduk sapa-sapa kok lambemu lho sing kleru. Monggo, Pak, monggo. Liane. Apa Lintune. nih sing kira-kira jajal ora usah ngangge iringan. sing gampang mau Delok Wes. konsentrasimu. ora usah miring musik Ya, awakmu nyalahne malah anu. isin aku Yogane ora tau latihan. Nggih, ayo. Sri Huning Mustika Tuban Waduh. Labuh Tresno lan Sabaya Pati Maryam Soto Malah kayak tumor lah ngono ya. Ngene kayak tumor. Kuwi sing kleru kowe ya Dul. kleru kali dek sinten Kleru tek Maryam kuwi mau. Kowe tak omongi to, berarti Wakno kowe- sotone Maryam yo aja mok gawane endi-endi. Lah, akhirnya kleru ngono lho. Maryam niku mor sepuh kula Oh. saking Madura Iya, bener. kakulan soto Oh lah ya. Niki mbok anu apa niki? Kula tak Nggih. nembang. laguku saya akeh lho Mas Ah, gak, Kalau gak. wis gak. Wis.
Omongane Jakarta, Surabaya, Gur Maryam Soto tok Iki iki. coba Cil. Nggih. Kae ana prigel Pangayuan. Oke. Kene. Prigel nggih. Jumeneng ndo. Jaranan iki mari ngene. Jaranan. Iya, no. Tralunung. Yo. Oh. Oh, Hey! Oh, hey, oh, hey, oh, hey. Lah, ya ngono joget to. Ya! Dijajal jaranan nembang iso apa ora? Jaranan Loh. istimewa lho, Bos. Kok gak bisa. Saged napa mboten? Sing anu aku sing jajal, Bos ya. Ya. Coba lagu sing anyar, Nduk, tak jajal jaranan penak apa ora ketok. Dijajal Lagu sik. apa? Salam Tresno. Oh, salam tresno. Salam Dijarake. Tresno. Iya, salam Tresno ya. Versi J. Iya, jajal sik, iki jajal. Ya, jajal lho, ngene. Jajal. Ora usah ngenekan, ora usah nada. Jaranan karo lambe mudok wae. Khusus Maryam Soto. Kuwi kok dum-duman soto to Mariam iki ngopo to? Ngomongne apa nek kono? Tak buang diasmu kowe. Nyapa? Kancane nyambut Nyapa, gawe Jajal? malah Rembukan karo arek. ngrembug Oh. kotake isik. Maryam kotake isik. Sotone. Coba. Repe. Iki lho, saya tak ngomong iki. Iki lho, iki Saya tak lho, ngomong iki omong iki. Ya aku nyontoni Kok termasuk digawa pengerti ning lali. kono. Damel napa lho? Dadi kom ning jeding kono ben rada berduduk. Tresno ra bakal ilang. Tung tak dang tak tung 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 tak tak. Hop. Pengen ero. Ya. Ya. Kowe dadi barongan ya kok? Lho. Barongan Lho Kediri. wis pas. Masa aku wong wedok barong. Iso. Iso mari ngene barong. Wis ta. Kuwi jenenge wong wedok kreatif. Kreatif. Permintaan bareng-bareng ki ora kreatif ta. Ora kreatif. Permintaan padi to nih. Iya. Oh, jajal. Request. Request. Padi ki njaluk apa-apa dijaluk ngono. Barongane. Ayo, jajal sik. Tresno ra bakal ilang. Kan saya tembang rindu kanggo riko. Piye? Ngene Piye, lho. piye? Anu apa ki jenenge rada greget lho ya. Oh, Dadi iya. barongane kok ben penak. Oh, ngono. Ngono. Kowe Berarti melet agak cepat. Melet. ya? Melet. Nah, Lah, iya. wis pas wis pas. Bisa. Sik to. Tumon to wong nggih barong ki apa ya melet apa Oh, ya iya. Wis tak sing penting. Iki jalukane Iya. Pak Hadi. Enggak ketok ya. ora ketok. Tapi suwunane Pak Hadi. Pak Hadi Oh iya lho. penyuwun Mas. Iya, iya. Ayo. Ya. Tresno ra bakal ilang. Kangen sansaya bekas. Tembang rindu kanggo riko. Janji suci tekane ngemati. Salam Tresno dijogo. Sajian adoh Enggak penanya apa bahasa? Sumpah tulus kanggo riko. Salam rindu neng sliramu. Maryam Soto Laila. Ora usah Aku mbok terus, iki ta. ora usah kowe iki Ora barong. aja dikek mic. Mariam Soto. Sik. Aja dikek mic. Jadi kayak mic iki. Ora cocok. Kayak Kedirian ro. Kowe sampo kempit ya apa ngono barongan dikempit. Barongan dikempit nyakot. Kuwi ula, iki ula. Dhuwur. Ngene lho. Oh. Wale, Wale. wale cangkeme ning buri. Melet sik, melet e. Ayo iki. Yo, Ya, dadi. datene ya Mas ya. Ya. Iya, Dek. Datene apa ya? Ya, oke siap. Iya. Langsung awakmu sing buka. Usik. Urung, Lho, urung. urung. Kowe iki ya gambare ngene lho, beh goblok. Sik Bos tak warai sik Bos. Jajal lho. Ayo. Dadi kowe teko kene lho. Tengah-tengah teko kene lho. Piye to Mas? Oh alah kok ngisor to. Kok cengohi piye to? Nah, Nah. ngono lho. Kok. Ngono kuwi Mas. Iya, ngono ne. Paham ora? Paham ora? Kuwi mluwak mlaku rono-rono. Paham ora? Barongane bebas. Soal iki jalukane Pak Hadi, Jalukane. awakmu kudu Request. rono-rono. Tresno ra bakal ilang. Kangen sansaya bekas. Tembang rindu kanggo Hei, riko. kowe sik- Janji suci. Maku wong. Wis jane barongan ape nelak kok piye to iki?
Ini ya lho, obao. Ora- Matrono ngono. ora diusik rono. Nah, orane musike malah mlaku. Kose. Sik. Tresno ra bakal ilang. Kangen sayang janji suci tekane ngemati salam Sik, kowe ketok barongan lanang kowe goleki sinden terus kok. Kowe rono lho wadepku iki blok Awakmu ki goblok. wedok ya, awakmu Adem depeke Kowe wedok. barongan nafsu gitu. Nafsu. Ngadep ning Pak Hadi, ngadep karo Pak Hadi sing njaluk. Wis Ayo. dadi ra dadi karepmu lah. Ayo, Mas. Ayo wis dadekno nduk ayo. 3 2 1 salam Tresno versi J. Iki digarap versi C ya. Iya lho, Bos. Mriko siap. Siap, Dok? Iya. Iya, siap. Oke. Ah. Yo, aku sing joget. Waduh. Hei! Ayo. Oh. Ae. Nyapa? Bene. Terus. Oh. Hey. Hei! Cha. Oke. Awas. sumile Ah! kang tumete Jangan lupa. Jangan tinggalkan. baik kangen Matur nuwun. sansaya gedhe Yo! titipan rindu iki sansaya akeh hamung bisa ndedonga Hey! ben kunggo Bebas ayo larase. Yo! Sliramu siji tresnaku yo mung siji Ho, ah! tak simpen lan tak jaga tekan ning mati Caca. Panggonku kanggo riko jaga tresno niso Kayak barongane Jarno. Bene wis mulai ben. Aja dikape. Mumpung gelem. Aku tulus tresno sliramu Yo! Tresno rapa. kangen sansaya besan tambah rindu kanggo riko janji suci tekane ngemati salam tresno dijaga sajan aku panggonanmu salam tresno kanggo riko salam rindu renges liramu Rap. Tresno ra bakal ilang. kangen sansaya Yo! tembang rindu kanggo riko janji suci tekane mati salam tresno dijaga sajan aku panggonanmu sumpah tulus kanggo riko salam rindu renges liramu
salam tresno. Waduh, lagi warna baru, Cil. Nggih. Bos. Kapan-kapan aku tak garap jaranan sing rena-rena lek. Nggih, nggih. Apa Garap kersane kok. jejeran nyoto wis den wi. Ditepak. Saged. Ditepak. Diri kok. Ape, waduh, lagi warna baru Prigel, terima kasih. Iki ngene, Cil, rego Nggih. cukup pangon wanci. Siap, siap, siap. Lagi aku engko tak punjuli sithik ora ketang seprapat jam. Nggih. Nggih, nggih. Minta Nggih, maaf. Bos. Nggih, nggih. Nggo nutukne lakon ning tak tutup karo suarane Intan. Lho, Intan nggih. langsung tembange ya, Cil. Nggih. Biasa bae Gerajakan Banyuwangi. Nggih, nggih. Anu nun sewu. Pak Hereng. Pak Adi wong nyuwun Gerajakan Banyuwangi disukani barongan. Wah, tetep enek banget. Nggih, nggih, nggih. Oke. Kapan ngomongnya kapan? Wis omong. WhatsApp iki lho. Pokoke Mas, Ketoke ora muni to HP-mu. Iki lho, Pak. mau ki ngomong aku, apa-apa lagune tetep manggo barongan. Barongan ya? Heeh. Lho, sing barong aja Prigel, sing barong iki ae. Lah nggih niki. Nggih. Kok tetek melek to dibake. Nggih, ngoten nggih. Lah iya ya, Nggih, Cak. nggih, Nah, Mas. Nah, no. Sepote sing dawa Oh, ngono. Gling. Nah, ngoten. Lho, dawane ndi, Mas? Lho. Tunge kan dawa to. Walah. Lho, Heng, aja mudun. Iya ya. Request Pak Cipto Nggih. Napa? Anu, nyuwun nenek barongane. barongan. Nggih. Engko ora mek tembang Gerajakan Banyuwangi. Nggih. Pas wayang perang, oh ya nek barongane. Oh, Oh, ngoten. ngoten. Nggih. Sae niku. Engko nek Niku sae Pak Suciptone. Nggih, nggih. Engko pas gamelan diringkesi. Nggih. Barongan. Nyuwun enten barongane. Niku nggih barongan malih. Iya, iya. Remen Mas karo Engko barongan. pas terti mlaku nganggo gamelan. Barongan malih. Iki nyuwun request barongane ning ngarepe truk. Ngarep truk. Anu kowe request apa ngomong aku, ngomong dulur-dulurmu. Mas Percil, Mas Kuntet. Jenengan kabari keluarga kula teng griya mriku, nggih. Nggih, piye? Aku ora iso mulih. Lah nyapa? Aku bosok ning rumah sakit ini lho, Mas. Wah, apa kuwabe kok dibarongi iki lho. Seni kuwi seni. Piye to? Senine kondi. Iki Ini nak. aku Nadare seni. Pak Hadi Sucipto. sentuhan hati nurani kok. Oh, ngaten, Nggih. Oke, Kak Bagus. Siap-siap, Mas. Sebelum tak pungkasi aku selamat ya kelahiran putri ini. Nggih, matur nuwun. Muga dadi bocah sing solehah. Amin, amin, Berbakti amin. karo rama ibune. Amin. Anu Betul. jak Soalnya hari ibu. nggih, ndang nyusul mangke jenengan. Iki Gangsar. aku sak wulan kas. Nggih. Matur banun kagem Pak Hadi Sucipto ya. Siap, Kak Bagus. matur nuwun. Muga-muga kanthi dana rasa sedekah kagem kanca-kanca seni juga Nggih. ngene iki lho, suatu kena diacungi jempol. Leres, leres. Nyatane di tengah-tengah suasana seperti ini tetap gelar wayang kulit najan to virtual utawa Nggih. lockdown. Lockdown. Nah. Niki lak wadon ta, Bos? Ya, Wayang wadon, lockdown, nggih, wayang nggih. lockdown. Nek siap. cara nggonku Nggih. secara umum Virtual. cara kowe baper. Baper. Nggih. Kapan-kapan gak enek. Terima kasih Pak Nggih, Cipto. monggo. Muga-muga Diraken. sukses dongakno lah. Nggih, pokoknya Pak Hadi dongane sehat, seger waras, paring rezeki sing barokah. Nggih. Amin, amin, amin. Hari Ibu Nggih. semoga membuat ibu-ibu bangga karo awake dhewe. Nggih. Hari Ibu kita doakan ibu-ibu semuanya Selalu sehat. sehat selalu, Menjadi ibu yang baik. menjadi ibu yang baik. Terus nun sewu lah ibu lah ngomongi anake, ya didongakne anake kuwabeh mbuh lanang mbuh wedok dadi bocah sing soleh lan solehah kabeh. Amin. Ngono. Penting ki ibu aja nganti ndongakne anake sing elek-elek. Lah, iso tumus. tumus tenang. Nggih. Contohnya kaya Hengki iki mbiyen karo ibu mesti didongakne elek. Lho mboten kathah ibu kok niku. Nek bapake mon rabi kalih waria. Saku. Iki keripik gedang keripik telo. Sithik edang waton rata. Kapan-kapan yo dino ketemu maneh. Monggo, monggo. Terima kasih. Deraken, deraken.